saben bengi nyawang jan tamune kathah Mas nggih. Kula nak tangret kalih jenengan angsal. Syaratnya nikah niku napa sing setunggal? Izin saking keluarga nggih. Terus tindak kawan niku salah jenenge. Sing penting setunggal niku normal, Pak. Lho, piye? MC elek kok. Jenengan niku nak mboten normal napa nggih wantun. Nah. Wong di duit kathah niku kalah oleh normal. Kalah izin bojone, Pak. Yen memajang mung karo janur kuning dadak kon marai kok Mas niki. Mboten napa-napa. Kembang wae waton gunung. Waduh, megap-megap niki, Pak. Pacitan sarui jenang diteruske karo penyanyi nih. Oh, tak kira. Yo gentenan tak kira jenengan telaske ngoten lho, Pak. Kula nelase sing kari dhewe mawon. Oh, ngaten. Pak Buan Treram iki lho. Nak sing nyanyi niku asline niku ketok lirih sae ya Mas. Oh ngaten. Menika wonten dalemipun Bapak Salamun nggih. nikahaken putra-putrinipun saged kula namung ndongaaken. Mugi-mugi jejodohan punika saged sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sampai titik darah penghabisan. Wah. Perjuangan iki kok. Mergone nak cara wong tiyang biyen niku kaken-kaken inan-inan ngoten nggih. Nggih. Lah niku kadang umur swidak niku senten sing pegatan. Nggih. Nggih, kathah ngoten niku. Leres to. Mula sampai titik darah penghabisan. Nah, ngoten mawon. Sak tekane kono, Pak. Aku ora ngomong mati lho, Pak. Gua MC sik malah sing isik ya. Monggo. Panas sudah aling-aling caping gunung. Ya Allah Gusti kok gemati mentoyo ya. Wis ditukokke mie ayam ijeh nyawer jek dikipasi barang ki lho ya. Iki Pak Mamal niku kenging napa niku? Lah pripun to lha nggih? Biasane niku wedi kalih. Kok jenengan ki kok mpun sepuh kok ya putus cinta barang Pak. Lah. Niki mungke ngalang-alangi cah nom mboten wantun mantuk. Lah pripun to, Pak? Wis dipentelengi teko omah Oh, rawan mulai. lara dibukake lawang mesti. Garang niku nak teng mriki. Nggih. Nak tekan griya niku klintih-klintih. Eleh. Ra urungo ya. Suami takut istri ya kok le. Jenengan kang nelaske nggih. Niki sing nutup kula. Nggih, turene jenengan sing nutup. Inumane banyu bening. Kok ngoten Pak?
sing sae to ya. Lah niku yo sae wong sing digolekno sing rada elek-elek ngoten niku kok. Lah kok kaya MC wong niku nak maca. mboten lucu nggih mboten payu. Nggih. Nak MC sing nyanyi apik pun wajar. Oh ngoten. Wong Mbah Jamal niku nyanyi wis luar biasa. Nggih. Pripun Mbah Jamal? Ajeng terus napa mandek? Pun kapok. Terus sampai kapok. solar ngoten. Pun kapok. Mboten. Pripun, Mbak? Iki ditutup Jamune laras napa napa? pun niku wau. Inomane banyu bening. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi jor saiki ana ngendi turutan sing dikadang dingin nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadongi saka jagung yen mendung tak silik baterainya lobet. Niki suami sing separuh niku ditayobke saged, Pak. Wah, niki sing tuke sing bancol sinten niki sing tayob. Oh, ditayobke Mbah Jamal kalih Mbah Kakung niki wau kersane. Nah, nggih. Sokor bisa nyawa gunung desa dadi ada ailah kening poso lara lapa monggo Pak jenengan boten olah zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi
nom tapakani sega jago